lan mintuna Dik mau wis lho. Temen ae neh. Aduh, kene kadung ngombe jamu sore ngat ya. Ya aku sing kesel lho. Wong itu kesel. Panggone dhewe kok padu ya. Yes, ben ngono kuwi keluarga ora harmonis ngono. Ayo. Awake dhewe ora terlalu banyak bicara tapi surprise. Heeh. Bojoku ndenge tak wis surprise malah mlebu rumah sakit. Lah ngopo? Tak wis kejutan pas turu roke tak leboni mercon kewaget lho. Gak lucu, gak lucu. Gak lucu. Ayo bareng nimas ana tepi wajib Situasi Jangan apa, Bos? Bener. Ya tibane lagune Duet. engko pas dangdut ya ditibane ninggal katresnan. Ya. Aku ya do ya. aku kang setia satu nganti saiki Dipun dawaken ninggal katresnan nggih para kanca garap campur sari. Oh, ngono ya. Nah. Dadi diumumke sik. Heeh, jane mau ya wis tak umumke. Ya, bareng deng-deng tak. Apa iki? Apa iki? Apa iki? Kangge sing sae niku. Anung, yuk. Mugianto berkahe widi Kalole yuk campur sari. Selaras Indonesia. Nangis sak
Kanggo support Okwa ngaget. Ya, wiwit. Coba duduk. Ya. Ojo lali pawelingku Oh. Ayo, Dewi Jogeti Okwa, ayo, Duk, saling Duk. Yo, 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 yo. Kurang seru Mas. Jane kowe duit karo Okwa iki. Gak mbok mobil iki to. Gak mbok gambui to. Gambui piye wong aku kelingan bojoku kok. Nyapa? Bojoku piye nek pemain jaranan Mas. Loh, lah kok ora diterusne? Semut Samboyo niku mek sedina tok. Loh, lah kudune terus nek jogetane apik. Joget 5 menit apik, 10 menit apik, bareng 15 menit lah kok mentereng-mentereng ngene joget jaranan. Oh, kesurupan. Dadi piye? Lah ngopo? Terus pun gedek. Oh, numpak jaran itu. Pas jaran. Gak lucu. Gak lucu. Lah sing mau nginjem lagi to Dok. Niki kula kan iki Pak. Ah iya. Niki kan iki jan jos cocok Pak. Napa? Cocok. Cocoke pripun? Taman sing bojo dong. Dereng. Hati-hati lho, nek wong Dereng wedok, to. wong wedok ki ora kapribadene ora jujur ngene iki. Urung di bojo ya. Ngono. Dereng. Mosok Tenane. gak percaya blas. Ya wis ana engko lek mulih
bojoku tak tekeke. Kok iso kaya ngono? Jenenge anarkis kuwi. KDRT kuwi jenenge. KDRT. Aja sia-sia to, Mas. Dadi manuk manyar susuwe dawa, nek entuk sing anyar aja lali karo sing tuwa. Nggih, Pak. Lah rungokno. Oh. Ngono, aku nuturi kowe. Ning karo adikmu barang kuwi. Mbok nyawang rene jam sasa. Oh bingung. Oh, enak lagu terbaru coba. Cemu sak bro. Apa iki ya, Abi? Iki lagu kula sing anyar, Mas. Wah, ya. Aku wise seneng ngancani kowe. Aku wise setia tresnani kowe. Ojo mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe. Padha dilakoni apa sing terjadi, saling mencintai, jangan menyakiti. Kau tetap ku selalu setia Untuk menemanimu. nyanyi yo nyanyi lo capcu Lah iya. wah kowe iki jan ekspresimu lho kok sing mbok cupleneh kok Ya meleng tak tamu-tamu dhewe. layakno sing wedok ora gila blas ngono Bojoku tak ambung langsung kene. nah niki mengke kula nyanyike spesial untuk Pak Erik nanti Oke. Karena ini spesial duet, ini tak ganti lagu sing nuansane asmara gawe lintang asmara. oke Ya, siap nggih. Yuk, Iso ya, we. lho, Iso ya. anu kritiknya ya. Kula mek Kok iso? Kula mek MC. Muncalke kaca. MC. oke ya nggih Apa lagune? siap lanjut kali kanca-kanca Wijo Laras Ah. Kayak Peter Pan. kantor sedaya warga masyarakat aja sampun kanca-kanca pemuda kanca-kanca partai sing sabar ya Kak. Ayo,
suatu keberkahan, suatu keanugerahan. Ya. Malam hari ini Heeh. beliaunya Gus Baru tindak sini. Sinten? Gus Baru Zamzami. Oh, tidak mriki. Nggih. Biar ada sinergi di antara budaya dan agama. Betul, betul. Mboten ketang saitik ben berkahi Mas Erik. Oh, siap, siap. Karo ndongake kelawan putra sing dikitanake Gus-Guse. Nggih, monggo menawi kersa berbaur dengan para kanca-kanca seniman seniwati. Siap, siap. Gus, Gus, kali kula Gus. Ya. Nah. Enggak.